Dalah pengen akhirnya pondokku, lorku ya Allah, wakeh watu, kuburan tau soalnya, watu kicik. Langsung widodo nyanyi, hatiku rasane loro, nyawang rondo, dicokot karo tonggo. Wiki karo ngono kuwi ora apa-apa to. Wiki wis senajan tok ireng, elek yo romantis karo bojomu. Kowe mlebu kamar karo nyanyi no. Tekku iki aja nggo dolanan. Mergo tekku sagedhe kentongan ngono. Amoh amoh. Los. Ora rewel. Kiyaine los ya makae ora rewel. Matur nuwun Pak Polisi, matur nuwun Pak Tentara sampeyan kersa ngaji, nggih. Okay? Ono polisi jenenge Muhammad Zainuri. Zain, Zain iki artinya perhiasan. Nur iki cahaya. Tapi kok wong ireng. Lah polisi sing sregep ngaji niki pasti namanya Bimas, Binmas. Cara kondange teng medsos saiki Babin. Nah, Babin. Kula niku ndeloke Babin iki Babin apa Intel do? Ora perlu ndelok seragame. Aku bedake iki Intel karo Babin cukup didelok watuke. Lah watuke Intel iki didelikke. Dimpet. Lah Babin. Babin men ketok soalnya. Ya ana gawe polisi sregep ngaji insyaallah matine pas pengajian. Amin. Karena annasu yamutuna ala ma'asu, manusia akan dimatikan oleh Allah sebagaimana kebiasaan dia hidup. Dadilah awakmu sak nggon-nggon ngaji, matine pas pengajian. Mula awak kula lara, kula sakit, tetep makan ngaji selamat cangkem kula jek iso ngomong. Soale saya berharap pas ngaji malaikat teko, dumum kene ing bujel, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, telah meninggal dunia dengan tenang saudara Widodo. Tak delok rupane Widodo. Apa? Kacamatane keri ya, culek mripatmu. Kalau iki nggo kacamata mergo ngantuk, mata kula abang terus. Cerewet meneng lho. Oh. Wong wedang-wedangku dhewe ngatur-ngatur. Kok meneng ado? Layak ngudu kaumun. Tidaklah semua kaum itu duduk-duduk bareng-bareng. Yadkurunallah azza wa jal, berdikir menyebut asma Allah, mbah tahlilan, mbah selawatan, mbah pengajian kados dalu menika, termasuk dirawi kali Pak Polisi. Wah jos polisi ini, ana polisi gelem ngaji selama matine pas pengajian. Kono polisi gaweane dolan pinggir dalan tok, hati-hati matine tabrak truk. Alah kabeh cinta karo polisi kula. Polisi Indonesia saniki jos, tapi sing paling jos ana loro, patung polisi karo polisi tidur ngono. Tapi polisi saiki edukasi abot banget, nang Papua kados ngoten, Jakarta mendino di demo. Kula pesen wong Kediri ora usah demo nggih. Demone teng mriki mawon pengajian kali kula. Sing di demo sapa? Widodo. Gara-gara tidak mencarikan tempat yang layak untuk jamaah pengajian. Tapi kula yakin iki dadi amal jariah Widodo sing paling gedhe niki insyaallah. Yakin to. Kula bengi iki langsung mati surga to tenan. La yakudu qaumun yadhkurunallaha azza wa jal, tidaklah sebuah kaum berkumpul berzikir menyebut asma Allah. Dadi nyuwun sewu. Hadis niki nerangke bile istighosahan, mujahadahan, manakipan, tahlilan, dikiran niku ana dasare. Karena enten tiyang ngendikake, apa wong NU ke bar wirid, bar salat kok wiritan kuwi ra ana dalile, ana dalile. Iki lho tak wacake dalile. Lah kowe apa-apa ra ana dalile, dolanmu kurang adoh kok. Mungkin to turumu kurang bengi, kancamu kurang akeh, kopimu kurang kental. Lah ora udah tak ambune dhisik. Masyaallah. Awas adem to. Sangit pisan alhalah. Toh, jeluk sing panas toh. Iki nggih kowe. Kowe ngodo nak bawa monyok nggih kowe. Kula wingi ngaji ning Surabaya, ketua panitia tak wene kopi, mule setruk.
ora jenengan perso stroke niku penyakit nopo? Stroke itu penyakit yang diakibatkan gara-gara senyum yang tidak seimbang. Matane menengo. Pokoknya lah rono ganti nih stroke, rono ganti nih. Stroke niku ngombek guyu nih rasa imbang. Guyu seimbang niku ke kiri 2 cm, ke kanan 2 cm. Wong stroke niku guyu nih ngiwo, rono saya nengen. Do contoh gitu. Dadi awake dhewe istighosahan manakipan dikiran tahlilan mujadahan niku ana dasare, ana dalile. Mila lak jenengan dere amaliyah ahlussunnah wal jamaah lak jenengan ngaku wong NU ora usah kakean takon dalil waton manut karo kiai. Mula kula niku mantep banget dadi wong NU. Dadi sesuk lak kula mati dihisab karo munkar nakir, man rabbuka, kula jawab, kula nderek Mbah Hasim rampung. Lak widodo pengen ratakoni munkar nakir gampang, sok kain kafan murupane ijo. Kowe ra bakal takoni, soalnya diki ro lontong. Kok ini teko meneh. Kok cangkire api nek widodo. Mau api iki elek cangkire. Masa cangkeme widodo luwih larang daripada cangkemku. Wong kae cangkir kok iki gelas murahan. Iki lak ning marung regane pira ngene iki? Kiai viral cangkeme dregani 2000. Sedih aku. Jangan lihat wadahnya tapi lihatlah isinya. Jadi ketua panitia pengajian ki ibarat gula di dalam kopi. Kopi tanpa gula itu pahit rasanya. Begitu dikasih gula manis rasanya. Begitu gula ketemu kopi, yang dipuji gulanya apa kopinya? Enak tenang kopi ini. Jadi ketua panitia ini jadi gula, ada rasanya namun tidak pernah diperhitungkan keberadaannya. Insyaallah. Alah matamu. Pisane dinteni ya iki jenenge. Mbah, jenengan mundur dik, Mbah. Jenengan mundur dik. Si Mbah tahu kenapa saya suruh mundur? Cantikmu kelewatan. Cie. Mulih reso turu iki. Iki nom-nomane kaya Marsanda lho iki. Saiki wis tuwa wae markaban. Jadi awake dhewe dadi wong NU nggih, soalnya kula maca niku Nahdlatul Ulama ranting bujel. Jenengan sing mantep. Lah kiai dawuh nggih kula nderek, ora mungkin kiai jomblong ke awak, mungkin apa mboten? Saniki cetok sing ngawal NKRI niku sumbangsi terbesar adalah dari para kiainya Nahdlatul Ulama. Mila awake dhewe mantep mawon, ora kaya wong saiki dadak takon dalile apa dasare apa. Kula niku paling sengit tak takon ini. Aku lo tahu bar tahlilan das kula tak ubah-ubah ki ana teko. Ngopo to wong NU ki lak maca tahlil ndase diubah-ubah. Ki lak kurang ajar to. Angsal apa mboten tak jawab oleh aku. Wong NU ki lak mantep lek tahlilan, ana sing mantuk-mantuk, ana sing ubah-ubah, ana sing ngene iki afdhalu dzikri fa'lam annahu la la illa la la illa. Enten mboten sing ngoten niku. Ana. Sing miring ya ana afdhalu dzikri fa'lam annahu la la illallah la illallah ana sing kaya entung ya ana Allahu dzikri fala manam la la illallah la la illallah kaya entung di lor ndi kidul sing cuwepet ya ana Allahu dzikri fala manam la la illallah la la illallah la la illallah sing mantep ya ana Allahu dzikri fala manam la ilah illallah la ilah illallah. Allah. Sing kemayu ya ana lebay banget. Adala dzikri falam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Lah kaya ngono dadak ditakokke oleh apa ora? Jawaban ento. Alasane napa? Ya njuk ngopo wong ndas-ndase dhewe. Sing ora kena niku maca tahlil karo ngobah kendase kancane. Ayo do, praktek do ngene. Abdalu dzikri falam ana la la illallah la la illallah. Ora kena kaya ngono takokke. Ya lak kiye-kiye NU biyen niku jarene nganggo dalil, Pak. Deloken wali songo niku. Wali songo niku nerangke agama mung nganggo lagu. Nerangke babakan toharoh ora perlu diwacake babu toharoh. Cukup nganggo lagu judule sloko-sloko. Batoke ela. Sira mau menyang Solo lek oleh payung. Apa-apa ambune. Sloku sloku bantok batok ila ilo siro momenyang wakilak nabu yoranang hop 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 wakilak nabu yorananggung dumeh amplop era jelas ratenanang omike modar hei tukang son diurip ke kae tak menghibur widodo iki lho. Karena Pak Zainuri Masya Allah waduh tapi dan jeruin dan rawan. Ayo ayo leh yuk saya kompak yuk uang kediri yuk seluku seluku batok batok hela helo siromo megang solo leo leo payung mutok suku suku batok batok ilah iloh siromo menyang solo leo leo payung mutok pajentik lo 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 ka wong mati yen lupa medeni bocah yen urip ayo ibadah sing bener Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah Allah Hadroi mandek jamaah sing bener sloku sloku batok batok ilahilo siromo menyang solo leo lei sloku sloku batok batok ilahilo siromo menyang leo lei payung mak jentit pak jentit lo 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 ba wong mati ora oba yen oba meteni yen urip ayo ibadah. Ayo kita mulai hadroi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allah
ala sayyidina Muhammadin adada ma fi salatan ta'imatan bidawami mulkilah sallu ala nabi Muhammad.